Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lan salam sejahtera. Manggih maneh karo pelajaran basa Jawa. Dina iki kita badhe ngrembug masalah unggah-ungguh kanthi kompetensi dasar memiliki perilaku demokratis, kreatif dan santun dalam berdebat tentang kasus atau sudut pandang. Dikanteni indikator membiasakan perilaku santun di dalam berbahasa Jawa. Bangsa Jawa iku kawit biyen wis kondang masalah unggah-ungguh tata krama adat istiadat Jawa. Mulane diarani basa Jawa iki basa kang adi luhung. Mergo apa? Mergo ana trap-trapane kapan awake nganggo basa sing piye awake dhewe karo kancane, nganggo basa piye awake dhewe yen karo wong tuwa lan liya-liyane. Mula banjur ana pelajaran sing diarani unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa iku minangka sarana kanggo komunikasi, kanggo nglantarake marang sawijining maksud utawa kekarepan marang wong sing diajak guneman. Basa uga dadi sarana kanggo nglairake unek-uneke ati kanthi cara nulis utawa lisan. Mula anggone nggunakake basa kudu trep, ora kena tumpang-suh. Tumpang-suh iku campur. Mula kudu mangerteni marang sapa sing diajak guneman. Mula saka iku, mula basa-basa Jawa iku duweni unggah-ungguh. Apa ta sing diarani unggah-ungguh? Unggah-ungguh basa Jawa iku yaiku adat sopan santun, tata krama, trapsila, nggunakake basa Jawa ing sesrawungan. Sabenere akeh banget, nanging sing lumrah digunakake iki mung ana loro sakjroning siji-sijine ana loro. Basa Jawa iku macem-macem, rena-rena, ana basa kedaton, ana basa krama alus, ana krama madya lan liya-liyane. Nanging sing arep kita rembug iku sing sering nanggone masyarakat. Ana loro, yaiku ngoko lan krama. Ngoko iki apa? Ngoko kuwi basa akrab. Basa akrab wis tepung, wis kenal. Arane sapa karo sapa wis raket akrab. Nomor loro iki basa krama. Basa krama kuwi basa sing duweni aturan. Aturane piye carane? Ana tembung-tembunge sing kalebu basa ngoko kuwi kaya ngisor iki ana tabel mangan, turu iki basa ngoko. Banjur tembung krama lugune ana nedha tilem. Banjur ana tembung krama aluse dhahar kae. Iki sing arep kita rembug bab khusus kanggo saben dina, ben ora wedi nganggo basa krama nang omah. Sing pertama, basa ngoko-ugu. Basa ngoko-ugu iki yaiku basa rembugan nganggo basa Jawa kang tembung-tembunge kabeh nggunakake tembung ngoko akrab. Kaya nang ngisor kuwi sing tak bunder kuwi. Dadi basa ngoko-ugu kuwi tembung-tembunge kabeh nggunakake tembung nang kolom sing tak bunder iku ngoko kabeh.
kuwi kanggo sapa wae, marang sapa wae yen awake dhewe nggunakake basa ngoko lugu. Iji menyang sak padha-padha kang wis kulino banget awakmu karo kancamu sing wis kenal, wis tepung kuwi nganggo basa ngoko. Wong tuwa menyang sing kepernah nom, awakmu nang adimu, bapakmu menyang awakmu, ibumu menyang awakmu, pakdemu menyang awakmu, kuwi pasti utawa mesti pakde lan wong tua mau kabeh nggunakake basa ngoko lugu. Nomor 3 yen ngunandika kuwi mau gremeng le cah ngomong dhewe gremeng. Biasane yen awakmu disangoni kurang ngono kae, oh ibuku nyangoni kok ya kurang, kuwi gremeng. Kuwi ora oleh gawe basa krama lan ora oleh banter wong jenenge gremeng iki alon. Banter malah disorai wong. Nomor 4 yaiku tumrap bocah sing durung bisa geneman ganep awakmu menyang adik. Ada menang adikmu sing lagi umur setahun kuwi juga bisa nggunakake basa ngoko lugu. Tuladane cah, pamane but mengko yen budal sekolah aku hampir ono ya iki basa ngoko lugu. Kabeh tembung-tembunge ana ing kolom tembung krama ngoko lugu. Pamane sing nomor 2 yang wong tua nang bocah sing luwih nom, Dek, mbok yen kowe subuh wis tangi aku gugahan to. Iki guneman nganggo ngoko lugu. Nomor sak banjure yen gremeng, wes durung sinau blas saiki ulangan pegel aku, iki gremeng. Iki nganggo basa ngoko lugu, ora oleh nggae basa krama. Sampun dereng sinau blas sak menika ulangan pegel kula niki ora gathuk yen gremeng nganggo basa krama. Gremeng kuwi nganggo basa ngoko. Yen awakmu marang bocah sing urung cukup oleh basa, biasane juga nganggo basa ngoko lugu. Gak bareng nangis, Dik, cup kae lho ana mbek, iki nganggo basa ngoko lugu. Sing nomor 2 ing sing kagolong karo basa ngoko mau ana basa diarani basa ngoko alus. Basa ngoko ning alus apa to karepe? Yaiku basa rembugan nganggo basa Jawa kang tembung-tembunge kata-katane nggunakake tembung basa ngoko lan tembung basa krama halus utawa inggil. Banjur iki kaya nang kolom mau sing tak bunder iku, tembung ngoko digandeng karo krama halus. Banjur sing endi wae sing kudu diwehi nganggo tembung-tembung krama halus ing ukara utawa kalimat mau. Iki sing dadi pitakon. Sing kudu diowahi dadi tembung krama halus ing kalimat yen to rembugan iku yaiku siji, apa wae pakaryane utawa kegiatane wong tuwa utawa wong sing dihormati. Contone yen ana tembung ngoko mangan, kuwi diwahi dadi dahar. Mergo dahar kuwi krama alus, mangan kuwi ngoko. Lunga dadi tindak, adus dadi siram. Ini pekerjaan, ini kegiatane wong sing dihormati. Dadi ora oleh wong sing dihormati panggah nganggo tembung mangan. Bapak mangan ora pareng. Mergo mangan kuwi pekerjaane wong tuwa kudu diowahi dadi krama halus. Bapak
bapak lagi dahar. Sing nomor loro, apa wae kang dadi darbeke duwe ane utawa nek basa Indonesia kepunyaane wong kang kudu dihormati mau yoga diwai dadi krama alus. Contone klambi dadi ageman, omah dadi dalem, tangan dadi asta. Apa wae sing diduweni wong tuwa utawa sing wong kang dihormati diwai dadi basa krama alus. Aku umpamane aku arep ngumbah klambine bapak ki ora oleh. Aku arep ngumbah agemane bapak. Kae lho omahe Pak Lurah ki ora oleh. Kae lho daleme Pak Lurah iki diarani ngoko alus. Sing nomor 3, apa wae kahanane utawa keadaane wong kang dihormati utawa keadaane wong tuwa. Keadaan contone lara diwai dadi gerah, ora bisa diwai dadi ora saged, susah diwai dadi sungkawa. Umpamane aku ora iso metu, ibuku lara, iku ora oleh. Kudune piye? Kudune aku ora metu, ibuku gerah. Contoh sanes, bapakku ora iso rapat RT, iki ora oleh diwai. Bapakku ora saged tindak rapat RT. Niku sing diarani apa wae kang kudu diwahi dadi krama alus ben ngukune mau dadi ngoko alus, campurane ngoko karo krama alus. Banjur kang kalebu golongane basa krama, basa aturan, basa sing kudu nganggo aturan ora sembarangan, yaiku basa krama lugu. Yaiku basa rembugan basa Jawa kang tembung-tembunge kabeh nggunakake tembung-tembung krama lugu kang ngemu teges ngajeni marang wong liya. Dadi tembung-tembunge kabeh khusus nanggone kelompoke krama lugu. Banjur penganggone kanggo sapa? Kanggo apa? Penganggone kemau siji umpamane kanggo marang kanca sing durung pati akrab, padha derajate lan ngajeni. Umpamane B, garwane priyayi marang sing kakung. Umpamane C, marang sedulur nom sing durung pati akrab mergo arang pethuk. Iki nggunakake basa krama lugu. Iki tuladhane. Kok areng kepanggih nggih? Sampeyan griyane pundi? Niki nek padha nom-nomane ning ora tau pethuk, ora pati akrab. Ngginakake basa ngoko lugu. Kok areng kepanggih nggih? Sampeyan griyane pundi? Contoh nomor 2. Pak menawi kiat sepeda motoran, mbok damel sepeda motor mawon. Contoh sanesipun, Dek, pripun kabaripun? Sami sehat keluarga sampean sedaya sampean to? Iki nganggo krama lugu. Dadi tembung-tembunge khusus ingkang wonten kotak tengah. Banjur kang kalebu basa krama sing nomor 2 diarani basa krama alus. Basa krama alus kuwi yaiku basa rembugan nganggo basa Jawa kang tembung-tembunge gunakake tembung basa krama lugu lan tembung basa krama alus utawa inggil. Iki padha karo ngoko alus campuran. Yen ngoko alus kuwi basa ngoko lan krama alus, yen basa krama alus yaiku basa krama lugu lan krama alus dadi siji. Penganggone piye? Penganggone
Wong nom marang wong tuwa kaya awakmu banyak marang bapak ibu guru, awakmu marang Pak D, Bu D, awakmu marang sapa wae sing sepuh. Umpamane malah enek pitakonan, Pak kula niku kalih bapak ibu kula piyambak mboten nganggo basa krama, nganggo basa ngoko. Ning basa ngokone awakmu kudu ngerti. Mergo wis akrab karo wong tuamu, tapi kudu nganggo ngoko sing alus, campuran ngoko lan basa krama alus. Basa krama alus sing kuwi penganggone sing nomor loro, batur marang bendarane. Iki nek jaman biyen batur iki pembantu marang bendarane iki sing duwe omah. Wi nganggo basa krama alus. Nomor 3 murid marang gurune. Nomor 4 andahan marang pimpinane. Andahan iku bawahan marang pemimpin. Kuwi nganggo krama alus. Nomor 5 ene marang sapa wae kang sejo. Sejo iki pengen awakmu hormati. Ora peduli nom, ora peduli tuwa. Yen awakmu pengen ngormati wong sing luwih nom mergo kepinterane, mergo ngilmune, awakmu banjur pengen hormat pareng ngangge basa krama alus, malah dia anjurkan ngangge basa krama alus. Iki kolome yen mau ana krama lugu berarti tembung-tembung nyang kalimat utawa ukara sing kanggo rembugan marang liyan mau ana ing tengah kabeh kuwi nganggo basa krama lugu. Tembung-tembunge kudu tembung-tembung ana sing tembung kelebu krama lugu. Lah krama alus ora kaya sing mbok angen-angen. Krama alus kuwi ora kok awakmu kabeh nganggo tembung ing nang kolom krama alus ora. Krama alus kuwi basa campuran antarane krama lugu lan krama alus. Ngoko alus kuwi campuran tembung ngoko lan krama alus. Kuwi lho. Dadi nang kolom iki, dadi nek tembung ngoko kuwi nek sing tak tulis abang kuwi iki basa akrab. Krama lugu iki kang iki yen iki mbasake awake dhewe utawa mbasake anak, putu, adik lan liya-liyane. Ha nek tembung krama alus iki yen mbasake wong kang kudu kita hormati utawa sejo arep kita hormati. Balik krama alus. Jadi krama alus kuwi campuran tembung krama lugu lan tembung krama alus. Padha karo ngoko alus. Yen ngoko alus mau campuran basa ngoko karo krama alus. Yen krama alus kuwi basa krama lugu dicampur karo krama alus. Banjur sing kudu diwae dadi tembung krama alus sing endi? Yaiku padha karo ngoko alus. Apa wae kang wae pakaryane utawa kegiatane wong kang dihormati diwae dadi krama alus. Nek krama lugune nedha diwae dadi dahar. Ibu sampun nedha kuwi ora pareng. Ibu sampun dahar iki sing bener. Iki diarani awakmu lagi nggunakane basa krama alus. Bapak kula kesah iki ora pareng. Bapak kula tindak iki krama alus. Dadi padha karo ngoko alus. Nomor 1 apa wae pakaryane kegiatane wong kang dihormati diwai nganggo krama alus. Nomor 2 apa wae kang dadi darbeke utawa duweane utawa kepunyaane wong tuwa kudu kang kudu dihormati diwai dadi krama alus. Rasukan kuwi ngrama lugu kudu diwai ageman. Griya kuwi krama lugu kudu diwai dadi dalem. Dalem ki krama alus.
tangan diwai dadi asta. Nomor 3 apa wae kahanane wong kang kudu dihormati. Pamane sakit iki krama lugu. Mergo sing wong sakit mau sing wong tuwa kudu sakite diwai gerah. Palik kula nembe gerah. Nah, ora kok palik kula nembe sakit. Nek kula sakit palik kula ugi gerah. Nek kanggo awake dhewe nganggo krama lugu. Nek wong kudu dihormati kudu nganggo krama halus. Bingah menika nek dikramakne halus suka. Sisah menika sungkawa. Iki contone krama halus apa wae kang kudu diowahi dadi krama halus. Iki tulodo krama halus. Bapak badhe tindak pundi? Mangke panjenengan pundhutaken jajan nggih. Niki umpama awakmu lagi matur marang bapakmu. Ora kok bapak arep nyang ndi? Nah, iki malah kasar karo wong tuwa. Nek awakmu pengen gawe ngoko ya bapak arep tindak endi? Iki ngoko. Nek iki krama halus. Bapak badhe tindak pundi? Mangke panjenengan pundhutaken jajan nggih. Niku nek nyuwun marang bapake. Contoh nomor 2, Bu, agemanipun bapak dipun cuci punapa mboten? Agemanipun klambine mboten, Bu. Rasukanipun bapak ora bener, Bu. Agemanipun bapak dipun cuci napa mboten? Contoh nomor 3, Pak, kepareng matur benjang punapa sekolah punika saged mlebet malih. Pak, kepareng matur benjang punapa sekolah punika saged mlebet malih. Contoh salajengipun, Pak, sejatosipun panjenengan saged paring pitedah dhateng kula bab punika. Iki nganggo basa krama halus. Contoh sanes sing iki sing wong luwih tuwa marang wong nom, ning wong tuane pengen menghormati utawa ngormati sing nom. Mergo saka kelungguhane, saka ngilmune. Dik, panjenengan menika anggota dewan. Mbok inggih menawi ngendikan ingkang niku kurang kang ingkang dadosaken kawula remen. Kudune nek wong nom marang wong tuwa ora kaya ngene iki. Ning wong tuane pengin ngurmati wong nom mergo saka ngilmu utawa jabatane basane kaya ngene iki. Wis do ngerti to? Muga-muga kabeh padha ngerti senajan to sak keplasan kena tambahe ngilmu basa krama. Disinaoni nang omah, dibaleni bola-bali. Engko nek sering ngrungokne suarane bapak iki awakmu mesti iso nganggo basa krama.